pagelaran salajengipun utawi pagelaran ingkang angka kalih seneng-senengane adik cilik-cilik nggih anglajengaken tari bantengan sugeng siang para rawuh sugeng amirsani medali tari bantengan mama disukani gending Maduraan nggih kerap sampe totot ta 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 bantengan telu cacahe nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Sika Ibu Sika sekeluarga nggih medali tari bantengan kairing gending kerap sape nggih tari bantengan kersane tambah gayeng tambah meriah disukani gending-gending mama tapi saderengipun disukani gending-gending nggih ayo panjake sing nganggur nggih coba kemantene digoleki ditumpakno bantengan nggih gantian nggih kalian disukani gending saklajengipun mama disukani gending petetan dados cha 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 cha
Petetan nggih gending pambuka teng wontene tari bantengan nggih terus monggo ditumpakno nggih gantian lah ngonten nggih kalian disukani gending saklajengipun mama niku wonten pamundutan nggih saking Mbak Buani nggih ngresakake gending ngandu borok nggih dados ta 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 ta
Nggih, ngandhu para gending ingkang angka kalih teng wontene bantengan Gayarep Setyakawan nggih. Ditambahi sak gending mama niki wonten pamundutan nggih saking Mas Amin saking saka Keting nggih ngersake gending pedhot pedhot lahir batin nggih dadot ta ta ta
medhot lahir batin gending ingkang angka 3 teng wontene tari bantengan nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang telahir nggih amargi waktu sampun cukup ayo bantenge ditata maneh bali nang panggonane tak jalukno gending Barjabar Madura Sronen Sakti Cak Karyan. Mapan Borok, mapan Temor nggih ajalane. Ayo. Tari bantengan nggih pagelaran ingkang angka 2 teng siang menika nggih pagelaran saklajengipun utawi pagelaran ingkang angka 3 nggih mudune para widodara ayu-ayu rupane lenggak-lenggok lakune kaya macan luwe anglajengaken tari Srimpi Sekar Jatilan sugeng siang para rawuh sugeng omirsani nggih medali tari Srimpi Sekar Jatilan mama kairing gending impen-impenan dados
yo
Tari Sripi Sekar Jatilan nggih akeh cacahe ayu-ayu rupane nggih sampun sowan teng dalemipun Bapa Sika Ibu Sika sekeluarga nggih Tari Sripi Sekar Jatilan ing siang menika makarya sesarengan nggih JP Audio Sound System saking dusun Bodang Puring nggih kagunganipun Mas Jidon nggih Ardis Production Multimedia video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono nggih medali Tari Sripi Sekar Jatilan kairing gending impen-impenan kasusul kuda lumping nggih mangan beling nggih Mama Tari Sripi Sekar Jatilan nggih kersane tambah gayeng tambah meriah disukani gending-gending Mama tapi saderengipun disukani gending-gending nggih sumangga dumateng Bapa Sika Ibu Sika sekeluarga nggih para sinoman derek-dereke nggih kula aturi miyos teng pagelaran nyumping Tari Sripi Sekar Jatilan nggih 1000 boten napa-napa nggih kersane rame nggih pambukane gending Mama niki wonten pamundutan nggih saking promotor tukang syuting nggih Mas Ardi sesalangan Mas Arsa nggih ngersake gending sepiring berdua Mama dados
sepiring berdua nggih gending pambuka teng wonten tari Srimpi Sekar Jatilan nggih sakderengipun gending kita lanjut nggih sumangga dumateng Bapa Sika Ibu Sika nggih sesarengan para derek-dereke para sinoman nggih niku kotake disiapaken nggih kula aturi miyos teng pagelaran nyumping utawi nyawer tari Srimpi Sekar Jatilan nggih kalian disukani gending saklajengipun mama ngalih nang genduk Cesya nggih disukani gending silir nggih angine pating sumilir dados genduk desa digoyang alon-alon yo Silir
Pating Sumilir nggih gending ingkang angka kalih teng wonten tari Srimpis Sekar Jatilan nggih ditambahi sak gending mama ngalih nang Mama Siti nggih disukani gending Medoroan disukani gending Kala Benyak Nyirek dados Akang Nanang goyang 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 yo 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 Mama Siti ya lemas Nanda goyang alon-alon angge mas yo os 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 Bangun bejang karena nyucap aing
kala penyaire nggih gending ingkang angka 3 teng wontene tari Sripi Sekar Jatilan nggih. Nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang telahir nggih. Amargi waktu sampun cukup, ayo nduk genduk barisane ditata maneh. Bali nang panggonane tapi baline genduk ojo sembrono. Tak jalukno gending Barjabar Madura Sronen Sakti Cak Karyan. Kapiyarsa swaranipun leromboke dumateng para sutresna budaya Jawa seni reog dumateng ingkang minulya Bapak Sikap Ibu Sikap sekeluarga panjenengan kula atur pirsani muncule tari rampak karo Samboyo Setia Kawan. Sugeng rawuh para pamirsa monggo pirsani
pamiarsa monggo pirsani setireya setia Rampak barong, rampak barong, ambiar, tarik sis, semoto. Ayo le. Ayo mam, Wah. ayo mam, ada. Yo le. Ayo mam, ayo mam, ayo mam. Mas Juan Jol, ayo Jol. Ya. Hei. Ya, ayo le. Nyambut kau le. Ayo Jol. Ya. Yeah. Hey. Oh, hey. Oh yeah. Oh, hey. Oh, hey. Oh, la la la. Yeah, la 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 la. Hey. Oh, hey. Yeah. Oh, la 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 la. Hey. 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 Oh, hey. Oh, ha, oh, ha, oh, ha, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. La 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 la. Yeah. Oh. Iya le. Ayo le, gulung ini. Oh. Iya. Oh. Iya le. Oh. Iya. La la la. Hey. Oh.
iya. Iya. Ah. La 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 la. Ah. Hey. Oh. Ah. Oh. Iya. Ah. Iya. Oh. Iya. Oh. Yeah. Ah. Hey. Ah. Hey. Oh. Ah. Eh. Eh. Oh. Ha. Eh. Oh. Eh. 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 Oh. Eh. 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 Oh. Eh. Oh. Eh. La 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 la. Ah. Ayo. Wah. La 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 la. Yeah. Tari rampak barong Samboyo Setyakawan nggih. Akeh cacahe 5 maceme sampun sawanteng dalemipun Bapak Sika, Ibu Sika sekeluarga nggih. Tari rampak barong Samboyo Setyakawan siang menika nggih tawi sonten menika nyambut gawe bebarengan JP Audio Sound System nggih kagunganipun Mas Jidun saking Bodang Puring. Lan ugi nyambut gawe sesarengan artis video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono. Tari rampak barong Samboyo Setyakawan disukani gending-gending nggih, tapi saderengipun disukani gending nggih sumangga dumateng Bapak Sika nggih sesarengan Ibu Sika. Putu wayah panjenengan monggo dijejerno ning pinggire tari rampak barong Samboyo Setyakawan. Kalian disukani gending-gending. Mama disukani gending ingkang angka 1 pamundutan saking Mbak Siti Nurjanda nggih, Big Boss kami. Gendinge penak Mama 1001 nggih dados. Sing kuryang-kuryang
siji nggih. Nggih menika gending ingkang angka 1 utawi gending telahir nggih teng wontene tari rampak barong Samboyo Setyakawan. Le rampake ditata maneng bali-bali nang panggonane nggih, tapi saderengipun tari rampak barong bali nang panggonane nggih lan dumateng Bapak Sikah nggih sesarengan Ibu Sikah kita saged kepanggihan malih mangke dalu nggih dengan keluarga besar Seni Reog Setyakawan saka Kali PP ingkang dipun pandegani dening Bapak Jai. Bali-bali nang panggonane yo. Ayo, oi, aduh, golong, ayo golong le, ayo le, ayo le, awas, ho ya, ayo le, golong le, Hey!